monggo. Nggih, niki bapa. Nggih. Wonten pertanyaan. Bentuk-bentuk karma yang buruk dan cara menghadapinya. Dan untuk teknis penebusan dosa, apa ada caranya? Ada. Ngeten nggih. Saderenge kula jawab. Nuwun sewu. Kula suwun kanthi sanget pertanyaan saking sinten. Niki pertanyaane saking warga. Oh nggih. Nggih nek saking pun mun mungel saking warga nggih monggo. Nggih kedah ngertos. Tapi diulangi, Pak. Terus pundi wau? Bentuk-bentuk karma yang buruk dan cara menghadapinya. Nah, berarti bentuk-bentuk karma yang buruk dan cara menghadapi untuk penebusan dosa. Untuk penebusan dosa. Nggih. Saged. Nggih, kula jawab tegas saged. Mumpung nopo wektune tasih wonten. Karma, dosa, kesalahan jari sapa gak usah ditebus saged. Saged. Nah, monggo mumpung enten wekdal niki nggih mboten namung wekdal waktu jam tapi wekdal napa usia. Yeah. Nah, niku sing pun di muat teng tembang mumpung padang rembulane. Mumpung jembar kalangane. Ya surao suraose. Surao suraose. Surao rasa. Nggih. Saged. Anek warga nggih. Monggo kapan nek saged pepanggihan. Nggih, saged. Napa perlu kula aturaken dhateng mriki? Nggih, mboten napa-napa. Karma ingkang awon isine laku sing ora bener, nggih to? Nggih. Prilaku-prilaku sing kurang bener iso ditebus. Kula jawab tegas saged. Piye carane nebus? Jangan mengulangi perbuatan yang salah. Kudu wani. Kudu gelem. Nek mbon nutut teng kemaler, nek warga kok mboten ngertos kok saru temen. Nek mbon kula aturi to. Sak gunung kesalahan. Iling-ilingen. Wiwit lahir nganti balita, nganti dewasa. Sakpiro kesalahanmu, asal kue temen-temen mbok tebus, saged. Namun jemungnya nebus ya, ya kudu tenanan. Ojo arep-arep, engkau kuih aku nak ngelakuin ini oleh apa? Ojo arep-arep, oleh apa? Ya oleh penebusan, tujuannya kok nebus dosa. Nggih, tujuane nebus dosa, nyuci diri. Nggih. Saged gadah kesalahan napa saged ditebus. Kesalahan sing mboten saged ditebus niku namung setunggal. Mateni wong. Titik. Mateni wong. Mergo napa wong ora wenang mateni wong. Iku kesalahan sing ora kena ditebus. Nek ora iso nguripno wong aja mateni wong. Nek mau ngagaki wong oleh. Tapi resiko tanggung penumpang. Nggih to? Manungsa niku wabeh tau salah kula, botoke wong salah. Orang mau tahu salah, botok ewang salah. Yang kini nopo sani gak ngeten. Kulo mpun sumarah.
pun bertobat. Kula mboten ngarani kula resik kawit cilik mboten ngarani. Kirangan teng pundi, kirangan kejarak napa mboten kejarak. Manusa tetep tau salah. Mung salah niku beda-beda, Pak. Salah di jarak ambek salah ora di jarak. Nah, mulane napa? Dene warga nggih tambah pun ngerti, Pak. Mulane mawalre tembiku. Gangsal ini nak diringkes dados tunggal kan tembiku. Ojo pisan-pisan nglakoni kesalahan krana di jarak. Itu penebusan dosa. Lakonono sak lawase urip sak suwine ning dunya. Iku lagi diarani tobat, urung sing gayuh liyane. Nek tobat we urung iso kabeh gayuh liyane. Utange we urung lunas kok apa njaluk persen. Lunas ono tangki. Nggih. Saged dosa ditebus saged mergo napa tasik wekdale tasik kathah isik jembar kalangane padang rembulane. Ayo dosa ora surah apa surah sing gembira surah ose ayo bebungah. Gusti ijek paring metu kanggo nebus dosa. Dosa dialami teng alam dunya mboten saged ditebus binjang nek pun tinggal dunya mboten saged. Titik niku. Nggih. Dan ingkang saged kula aturaken bilih wonten kirang pas panjeneng manusia niku jarene sipate kurang. Kula mboten saged njawab sing pas mengkaten menika jawaban kula. Nggih, matur nuwun. Tasih wonten. Ampun, nggih nek sampun cekap niki mbon wancine penghayatan. Nggih, mugi-mugi pepanggihan kita ing dalu menika mboten ketang segede saged nambahi bobot dhateng kita sedaya mliginipun warga SS umumipun sedaya penghayat kepercayaan terhadap Tuhan Yang Maha Esa ingkang wonten wewengkon tanah Jawi. Syukur-syukur malimbang ing sak Nusantara. Malimbang sak jawine negeri. Nggih, radine. Ingkang kula aturaken menika mugi-mugi saged anambahi bobot. Boten kesupen kita tansah memuji nyuwun kepada Gusti Kang Maha Suci asesanti sepisan merdeka tetap merdeka Suro Sudiro Jayani Kang Ratso Prasto tekaping olah dari Mas Budi becik ketitik olo ketoro. Sopo kang bibiti Allah ing kono wah yune sirno sirno larut topas tapis tanpa tilas awit saking keparingi Gusti Kang Maha Adil satemah kita mardika saklaminipun. Sopo kang sedya Allah mugo dadiya becik. Sopo kang sedya becik mugo dia dan dia sedulur awit dayanya sedari sejati keparungi Gusti Kang Maha Suci sepisan merdeka merdeka sak nuwun.
Allah nuwun. Rahayu, rahayu, rahayu sagem tumati. Rahayu.